Oi, kon rek curhat iku kadang iso gawe ati lega. Soale lele curhat dengan kata lain kon gak mendem perasaanmu tapi iso ngungkapno perasaanmu nang kabeh wong. Kon luapno iku kabeh. Dadi yo lega rasane. Kaya to ngentut. Lek diempet loro, lek ditokno lega. Iya kan? Yo, dadi lek kon duwe masalah yo aja dipendem dhewe ae rek. Kuwe penak dicurhatno, diungkapno nang kanca cidekmu, makmu, makmu, mbahmu, apa sapa wis karepmu. Kaya aku ndek kene. Aku duwe masalah belakangan iki rek. Masalahe yo kono dhewe ta yo simpel-simpel ae, arek-arek enom biasane. Kon kepengin ngrungokno curhatku? Dadi ngene, aku nyenengi arek kula nyomane Pak Sunari kula rek kon ro. Jenenge nama dirahasiakan. Senenge wis suwe, tapi aku yo isin lho rek ngomong nang areke. Dadi yo ndek kesempatan iki rek, aku yo pisan kate curhat-curhati lho rek yo kon roto dhewe to ya curhat-curhat kate yo golek saran pisan nang Wakaji Sunari karo Slamet Barang. Dadi saiki wis padha tak undang kabeh wong nang kene iki. Dadi wis saiki langsung mulai ya. Tema curhat-curhatan. Nah wis kabeh wis padha ndek kene lah. Lah lho, mat kontok iki ndek kene. Wah, suara nang ndi? Boy ki mang ya wong jarene kok telat tapi lho mbok maneh. Nang ndi ki mang aku gak ero nang ndi. Waduh rel, aruput iki ya. Ah. Yes, balen saya Pak Sunari. Sing kira. Halo? Halo? Sapa iki? Iki Bayu, sampean ndek ndi? Bayu sapa ya? Iki Bayu Ska, aduh. Aku cek sibuk iki ono meeting. Lah meeting opo sih? Meeting kakine metel ae. Oh, engko telepon mana? Ya. Ndang cepetan sampean nang kene yo. Ya, aku cek sibuk iki telepon mana mari iki ya. Yo. Hah? Halo. La ilaha illallah. Waduh ditutup res. Ya wis bae jarno kok lek yo nyusul wong iki. Ya wis mulai ae ku lek teko dhewe ya wis ya. Wis wong ki mulai. Jadi saiki apa tujuanmu nyuruh aku nang kene ku mang lho apa, Nah, dadi met aku ndek kene iki saiki nyuruh kon ndek kene kate. Assalamualaikum sedaya. Waalaikumsalam. Tekan di sampean kok cepet ta lah? Iya cepet lah bae wong ki acara TV yo lek di kenyataan suwe. Tekan di sampean. Kata ya ada party wis tas belum berkatanya. Wah, ya suwe mikire. Ya wis sing kuai yo wis saiki ndang lungguh Pak Sunari wis ndang pinarak monggo. Ya. Nah, dadi apa iki aku kok celuk orang kene iki apa iki? Wis langsung ae dimulai oke. Nah, dadi ngene Pak Sunari, tema dino iki lak curhat ngono kuwi. Dadi yo aku saiki kate curhat ngono lho ya. Paham ora? Yo alare, tadi ket malah gini iki mek mbok kon ngrungokno opo curhat to. Aduh, wis karo wis nang TV. Yo bae kon mak kate ngomong opo sih kate ndak apa kon mang. Dadi ngene lho rek. Aku iki curhat jane iki seneng wis suwe seneng karo arek sing ndek kulone omahe sampean iku Pak Sunari. Sopo? Kulone Pak Sunari? Iku lho sing rambutnya dikepang dawa mojo loro. Wah. Yuk Pak. Wah, kon iki nyebut jeneng met. Aku ket mangke merasakan karo gak nyebut jenenge kok kon saiki nyebut jenenge Pak. Duh, kon iki apa met? Sprang ya. Keceplosan. Loh, ya gak apa-apa lho, lapo isin barang Balane lho acara iki saiki apa ya? Ya wis bapak nae lapo relax ae. Iya. Ya bener iku, Pak. Lah lapo kate isin barang iku, Pak? Ya apa ya? Ya aja isin koyo ngono ta. Lah isin koyo ngono kan berarti tekan awal wis ragu. Lah ragu kon tetekane wis nyesel tok kon. Iku lho ngono. Dadi kon mek seneng-seneng tok nang arekku. Wah, iya iki kon iki opo sih? Lah seneng ya wis langsung kenal ono ta. Aku wis kenal. Wah, ya justru lu apik. Ya wis dijak gendaan. Wah, Duh, isin aku. Kon isin gak dadi apa-apa kon. Nah, bener iku bae. Kon kudu wani aja nuruti isin wae. Gak apa-apa kon. Loh, ayo kok suwe arek iki. Dangan ayo kok. Aja ragu lah kon dhewe to sing gawe video judulnya aja ragu. Alah, Bayu kekipuan terek. Walau. Ya wis arek. Oke. Bye.